Manungsa pengen manembah karo Gusti Allah ora gelem pelajari sipate mboten sambung nggih. Nggih mboten sambung. Gusti Allah niku sipate gaib, sipate suci. Ayo marek cara gaib lan niat sing suci. Mulane kula mboten wedi ana wong takok sipate madak-madak monggo mboten napa-napa. Ana wong takok sipate njajaki gak apa-apa. Ini wonten pitaken. Aku tambah anu Pak. Artine ojo sombong, ojo dumeh niku sesanggemane warga SS niku wonten wewaler niku. Ojo rumangsa. Wong sing sok njajaki iku berarti wonge wis rumangsa liweh. Muga-muga wae sing takon winginane niku mboten ngaten, mboten jajaki, mugi-mugi takoke nggih saestu. Upamiya ngoten, mugi-mugi mboten krana dijarak, mboten apa-apa. Mesti ngaten nek pengen ngertos rasa sing sejati. Nah, kantun iki sing tanggut niku mumpun nate ngalami napa dereng. Ngeten, ngalami napa? Nek sampun nate ngalami dugi mriku mergi sing nyuwun sewu sing sampun kula raosaken, sing sampun nate kula alami. Amarga teng mriku niku pun boten enten rasa napa-napa. Rasa kepengin nggih boten wonten. Rasa gumun nggih boten wonten. Ingkang wonten namung tentrem. Niku nembe bab rasa tur ketok niku cetha tapi mboten saged temriku badhe nyuwun napa pun mboten enten rasa nyuwun, rasa pengen niku temriku pun mboten wonten. Napa malih pokoke pun rasa mardika temriku pun rasa mardika niku sing bab rasa lah dereng bab lintune. Dateng niku kathah Pak, mboten namung urusan rasa tapi urusan lintune wonten malih. Nah monggo kita menika pilih ingkang sampun kelampahan mbok pilih niku kirang leres, mugi-mugi kirange leres niku mboten krana dijarak. Sing jelas dateng ajaran SS mriki sing jelas ojo pisan-pisan nglakoni kesalahan sing krana dijarak. Iki napa? Manungsa iku muk niteni. Mergo donya niku isine ya muk apik karo elek. Namun apik karo elek niku mboten saged ilang salah siji, mboten saged. Napa to mergane? Lampun kasehat teng Caraka Jawa niku
apik mbek elek gak iso ilang, apik tok gak iso, elek tok gak iso. Mbun kaserat ten mriku teng cara Jawa sing mune padha jayane tuwa. Dadi apik mbek elek gak iso ilang, Pak. Tapi kita selaku titah, selaku makhluk sing kena diarani makhluk paling sempurna niku namung manungsa, saged milih, saged mbedakaken. Nek ampun saged mbedakaken pundi sing elek, pundi sing apik, arek milih. Lah nek ngono lah manungsa tetep kanggonan elek, inggih. Mergo apik karo elek gak iso ilang, Pak. Ilange benjang nek pun moga bodongo. Lah selawase ae kesan teng alam dunia niki tetep petuk elek, tetep petuk apik. Lagi kanten kita ingkang badhe disandang ingkang pundi. Nah, mergi dateng pamisangan teng alam dunia nika nek cara ngoten kan wonten hitung-hitungan apa nggih, timbangan. Eleke pirang persen, apike pirang persen. Nek saged kita niki budidaya ya wis eleke 100% ae, apike 75%. Nah iku nek diaduk dol tinuku ijik duwe sisa wonten pitakenan. Nggih, ingkang menawi badhe tanggap monggo mungkin mbok menawi kula saged ngaturi jawaban ingkang leres nggih. Iki yang sepindah saking Pak Lestiono. Rahayu Bapak pangapunten. Rahayu. Kula Pak Yu pinten-pinten pisuwanan dereng saged marak sowan. Nggih, mboten napa-napa. Terus nderek niki kados kula dek wau asal kiriman video saking beberapa sesepuh Jawa Tengah niku ngawontenaken acara ritual ten Parangkusumo. Oh nggih, Parangkusumo Yogya nggih. Ngendikane ini akan banyak sinyal angin kencang dan lain sebagainya. Wadah, nah niki pitakenane Pak Yo niki derek karo wediaken babakan lindu menapa panjenengan wonten firasat ing benjang. Nggih, matur nuwun. Inggih winginane napa dinten Sabtu nggih. Nggih. Dinten Sabtu winginane kula nggih ngraosaken wonten guncangan lindu kirang langkungipun jam 2 siang. Nggih. Jam 2 siang. Bab guncangan lindu menika wonten kalih bab. Ingkang setunggal krana faktor alam, ingkang angka kalih inggih wonten maknanipun ingkang sesambetan kalih gaib. Saestu ingkang wonten sesambetane kalih kehidupan alam menika wonten gempa. Ingkang wonten sesambetanipun kalian bab gaib. Margi sedaya kala wau menawi Gusti dereng ngeparengaken dereng dumados. Kula sampun nate matur. Nggih. Sakwise iki isih ana sing dasar Sami nih kali sesepuh Jawa Tengah. Kula lak sampun matur niki badhe wonten prahara. Tapi wong SS nyuwun sewu ngapunten boten kok
nggih napa nggih mboten kok baik ngoten mboten warga SS mboten usah kuatir margi napa keselamatan itu ingkang mayoritas selamat niku tiyang ingkang mboten ke jalan jati diri. Nggih. Nah, sak mantune diri kula sampun matur niku terhitung ulan 1, 2, 3 sampai ulan 3 niku leres pancen wonten sesambetanipun kalih kahanan alam nyata. Menawa kita para warga SS kula suwun sampun ngantos lirwa wonten ing kewajiban senaosa dinten karasian kempalan napa boten saged rawuh boten napa-napa nanging nek wancine dinten sarasean kedah penghayatan teng dalemipun piyambak tata caranipun